Let go.
Sartino malam minggu pengen cerita rasa pengen
Matur sembah nuwun lumantar Koki Kondang Catering ngaturaken pasugatan panglipur wonten adicara ing grikalakan mriki kalajengaken lumadhining tata adicara sungkeman adat widana ing manggih kapratitisaken panjenenganipun Ibu Juru Sembogo pramila kanthi mekaten kanthi miyak sepining swasana lumantar TJ campursari kasumanggaken monggo Raka Mas Dandung kasumanggaken semboga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngersanipun sagung tamu putri kakung ingkang winantuwing Sukarahayu ngaturaken wilujeng pepanggihan kaliyan kula sangateng TJ Campursari. Wuri saking taring Wanadaya Cepaga Boyolali biniji sanjenenganipun Bapak Joko Waluyo, Ibu Eni Fitriani ingkang lenggah dedaleming Lencoh RT 8 RW Setunggal Lencoh Solo Boyolali netepi perangan darmaning Sudarma panjenenganipun angitanaken putra kinasih Bagus Rafa Raditya Ramadhani nyuwun tambahing pangestu panjenengan mugi putra ingkang kahitanaken ing kalenggan menika dewasaning wanci saged dados putra ingkang soleh ngabekti dhateng Rama Ibu migunani dhateng nusa bangsa lan agami ingkang rinasuk. Sowan kula kinandhen Triwidwati ngantawisipun Citra Margareta. Sinambung Sinta Narulita Ambar Devi Prasetyawati. Sinenggoyong El Nino Audio ugi pun derekaken Rosid Multimedia Video Syuting Sekar Kinandil Rias Juru Sembogo Mbak Marosa matur suwun wilujeng lenggah para tamu angresepi pasugatan ingkang turut saking mrikanca TJ Campursari.
Dumateng panjenenganipun para tamu ingkang satu kinurmatan. Pramila ingkang kalajenganipun lumadhining tata adicara sungkeman kawiwitan panjenenganipun para mbah-mbahipun saking panjenenganipun Bapak Suwarno sekalian, panjenenganipun Bapak Pardi sekalian kawula suwun minggah wonten ing sasana pepajangan. Pramila kanthi mekaten dumateng panjenenganipun Bapak Suwarno sekalian, panjenenganipun Bapak Pardi sekalian hangayai lumadhining tata adicara sungkeman wonten adicara ing ngrikalaken mriki. Kasumangkaken ingkang kalajenganipun monggo Mas Dandung TJ Campursari. Matur suwun mancing katur wangsul dhateng kula sakanca TJ Campursari. Sinta Narulita tumulik marang sowan. Dek Rafa menikmati bentuk yang baru, sudah memiliki bentuk yang baru. Sing paling baku dongane muga dadi bocah sing soleh, dadi anak sing bekti dateng bapak ibu. Mugi-mugi mangkenipun utawa tembe dewasanipun migunani tumrap tiang sepuhipun kekalih, murakapi dateng sesamining agesang. Cita-citane so kasembadan kaleksanan. Sing baku kudu bekti karo bapak ibu. Harus berbakti kepada orang tua karena doa dari orang tua adalah doa yang paling ampuh. Betul Mas. Mandi-mandine donga saka bapak ibu. Bapak ibu. Mula bekti karo wong tua kuwi penting banget. Ngaten. Ngaturke panglipur. Nggih Mas. Monggo borong panjenengan ing badhe punaturaken menapa? Nggih, langgam Jawa. Nggih. Mawi bawa napa mboten? Mboten samen nggih. Mboten samen. Pun nyarangi kadang-kadang catering ngedalaken daharan. Sampun medal. Mundak rarata. Ah iya. Langgam napa, Dik? Ingkang badhe njenengan aturaken Kadung Tresna kemawon. Kadung Tresna. Nggih. Menan mapanipun wonten tengah mriku wonten dipun cawisaken papan kagem penyanyi. Waduh. Monggo. Apa iya jenengan iki? Nderekaken Kakak. Kakak? Oh, Kakak iya. Tri. Monggo, Ca. Anglampahi lumadhining tata adicara sungkeman kawiwitan panjenenganipun sungkem pangabekti dumateng rama mbahipun. Pramila kanthi mekaten sumangga kalaturaken panjenenganipun Ibu Pangadi Busana. Pripun Mas? 5 langkah dari rumah
Rumahnya sapa? Dari rumahnya orang-orang. Rumahnya orang-orang. Wah, seneng banget dina iki. Nggih, Mas. Wah, Pak Sekali yang gini kagungan kersa sembadani tenan. Sembadani tenan. Saiki mapan ana kene. Nggih. Engko bengi ning omah ije hiburan. Hiburanipun? Geden. Mangke dalu tasih salehu. Oh, salehu. Aku pengen kaya sing kagungan kersa iki urung kelakon. Heeh. Ben aku netakke anakku cukup tak gonyang kerandu mulih kenduren wis. Di cita-cita apa to Mas Dandung? Di cita-cita apa meneh? meneh? Kene iki gelar pahargyan. Ambiyen piye? Ya gur ngono kuwi to. Ora kelakon ra gedhewitan biyen. Mbak Sita, Napa? mangke kasuwun hanyaket para-para juragan sayur. Para-para juragan sayur. Niki wonten menika. artis TikTokipun Mas Salome saking Muntilan ugi enten. Nggih, matur Saking suwun. juraganipun Mas Antong Klendong legahipun wonten mriku. Lenggahipun wonten pundi, Mas? Niki wonten samping. Samping mrika. Oh Nggih, iya nggih. iya siap. Pacaane sawa asik Slemanan Ngayog Jakarta. ngaturaken kadung tresna. Nggih. Wong nek kadung tresna karo budaya mbah apa wae budayane. Budayane
liyane apa wae. Ditangkap nek Didit kaya Pak Joko Waluyo iki. Nggih. Campur sari TJ ya ditanggap, Rukun Saleho ya ditanggap. Maka mau aku nonton storine Sidik to. Nggih. Wis pokoke permintaane sing dihitanke, sing disupetke kuwi iki Dik Rafa ngersake pokoke engko bengi Salehunan sone kudu akeh. Kudu akeh. Kudu box speaker iki kudu akeh. Oh ngono. Dadi kok speaker kotongan barang kok bengi kudu dipasang. Ya ora terus kotongan barang dipasang. Ayo ben suarane menggelegar kok. Ngono. Matur nuwun. Sampun. Ya. Nggih. Ki anu najanto dapukane dene iki Pambiyawara ning tetep kudu tak celuk maju. Lah kudu Agus to. karo Iya. Citra Margareta. Bunga rasane ngati saking panjenenganipun Mas Joko. Heeh. Angadani adicara sunatan. Wah, tamunipun wis ana kene nyatane bungah tenan. Tamune wikut bungah aja meneh Mas Joko. Lah iya, awake dhewe melu bunga. Awake dhewe bungah dina Aku iki. melu seneng. Iku wis mendekati suro ngene iki jatuh penghasilan. Mergo ditimbali karo Mas Joko Waluyo iki. Donganipun punapa Mas Jandung? Ya urung dongake awakmu iki mau lho ya. Aku wis dongake kok. Wis to. Dadi bocah sing soleh. Heeh. Bekti karo bapak ibu. Kuwi kunci utamane sukses. Kunci utama. Kuwi mergo dongane wong tuwa. Dongane wong tuwa. Kalih bapak ibu basa mboten, Mas Rafa. Kalih bapak kalih ibu basa mboten. Basa. Oh mboten. Oh, ora apa-apa alon-alon ditata nganggo basa. Ngono. Dadi kudune basa. Heeh. Bapak nyun sewu panjenengan katuran dahar saking ibu. Lho, ngono lho diajari basa. Ngono kuwi menantang. Pertanyaan. Pertanyaane apa? Lah kira-kira putrane jenengan nggih kali jenengan basa mboten? Ndelala alhamdulillah ora yo. Aku dhewe gur ngandani. Ki jenenge Mas Jandung, Ondo ra dina iki kok dipakoni. ya ning surprise tenan iki. Apa? Mbak Citra kok mirip sama garwane Mas Joko lho. Ya ya mosok. Ya tenan iki. Jajal munggah. Ya, mirip sik, mirip. sik. Anu foto dulu. Difoto sik. Kemudian bajunya juga hampir sama loh. Hampir sama. Heeh. Ayo foto. Jangan di zoom sik ya, di zoom sik. Iya, kayak kakak beradik ya. Kayak Mbak Yuadi loh. Nah, gitu toh. Mirip ya? Mirip toh. Bentuk mukanya podo. Putih-putihnya podo. Iya. Kelop-kelop padha tenan Mas Dandung. Ya, wis kaya ngene iki jenenge judul nyambut gawe ngene iki. Iya, jadul nyambut gawe padha pokoke. Sementing aja ganti kleru lho Mas Joko. Ora. Yo diaturke niki panyuwunan saking panjenenganipun Pak Warno, nyuwun lagu 1001. 1001. Dongane wong tuwa muga-muga nyembadani Amin. sedaya putra wayah paringana ayem-ayem tentrem Amin. nyambut damel punapa kemawon saged lancar. Ya diaturke. Gampil ngupati pangupa jiwa. Sinampi nyaketi juragan-juragan ingkang wonten lenggah wonten mriki. Nggih, wonten mriku. Lah juragan-juragan saking Muntilan, saking Cepogo Kata juragan iki. Oh, juragan kabeh iki. Oh niki nggih juragan. Aku juragan Iya. beda juragan. Juragan Wudi, apa, Mas? Aku maklar-maklaran bae aku. Maklar. Yo diaturke 1001. Dumateng panjenenganipun keluarga ageng panjenenganipun Bapak Joko kasuwun gilir gumanti foto sinarengan dumateng putra ingkang khitanaken. Saking panjenenganipun para among tamu gilir gumanti sumangga kalawaturaken foto pangeston dumateng putra ingkang dipun khitanaken. Kasumanggaken TJ campur sari sumangga. Bapak Ibu dinten puniki kawula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kawula Bapak Ibu. Namung donga panjenengan kawula suwun dayanono kawula muga manggih kawujudan. Bisa
muji marang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarganing donya ana sukune wong tuwa wong kang tuyekti gedhe ganjarane Mbak Citra dongane wong tuwa muga-muga kasembadan Mas Joko sekeluarga adik ingkang dipun kitanaken dados putra ingkang migunani dumateng tiyang sepuh kekalih sehat selalu spesial lagu untuk putra kita. Dan juga kita lanjutkan Mas Dandung, lanjut kembali. Ini dari permintaan monggo dari teman-teman pedagang sayur, para juragan-juragan. Ya dicaketi sik niki pun BA kalih kula. Monggo saking lenggahipun wonten Mas Anto saking Lendong. Mangke mbok menawi badhe nyuwun lagu. Dicaketi sik ya dicaketi. Lenggahipun wonten mriki. Nggih. Mbak Sinta ya Mbak Sinta. Ya bareng-bareng. Oh iya diaturke Mbak Sinta permintaan lho niki. Ya Mbak Sinta Narwita. Ambar sisan. Kabar sisan, kabeh sisan ora apa kene. Ayo. Kabeh maju kabeh. Oke. Ayo kanca-kanca. Juragan sayur. Pripun Mas Cendet lagunipun punapa? Puspita Nala. Lagi artis TikTok kok meneng ae to iki. Iya, lemas. Barangkali mau nyanyi juga dibolehkan. Kandas. Lagune Kandas. Padahal iki ketoke karo curhat ngono Mas. Ini. Mbak Sinta. Kene. Mas Ageng, teman-teman. Mas Ageng, iki wau wonten
WA. WA. Ken nyaketi Pak Wawan. Pak Wawan? Oh nggih, Nyuwun Pak lagu Wawan. Sumanding durene Mas. Sumanding. Oh, iya. Nah, piye Pak Bos? Wawan. Mas Anto? Mas Santo kang pundi? Ya, niki nggahipun. Mas Santo, selamat siang. Mas Santo minta lagu napa Mas? Matur suwun. Dino. Dino. Oke. Niki. Dari sebelah sini minta lagu Puspitanala. Terus Dino. Yo, siapa Andes. lagi sing arep didongake munggah swarga yo. Juragane saking Mundilan ngersake Minta lagu Kandas. Mas sinten? Artisnya TikTok disuruh nyanyi Kantong. dulu Mas Puspitanala. Kantong nggih. Mas MC. Kandas. Kandas, Nggih nanti-nanti. Yo diaturke apa sih iki kanca-kanca? Denok dulu ya teman-teman Nggih. ya. Nanti Puspitanala dari Mas Cendet. Terima kasih. Satu-satu ya. Yo, diatur Terus lagi. ya. Monggo Mas Dandung, lagunya ada Puspitanala dikasih. Nggih. Dikasih langsung. Puspitanala Mas Agus. Puspitanala, Siap, yo. katuraken menika spesial kagem Mas Sinten ingkang ngersakaken. Ini dari Mas Cendet permintaan Puspitanala. Mas Cendet. Cendet juragane sayur Oke, juga. niku, Mas niku. Yo, diaturake. Ewuh mener ngomong ya. Ayo Mbak Bin.
Dumateng panjenenganipun para tamu ingkang satu kinurmatan, lumadhining tata adicara kinarya kalajengaken, lumadhining tata adicara atur panuwun atur pambagya raja. Pramila kanthi pekaten saking panjenenganipun ingkang hamugati, panjenenganipun Bapak Joko Waluyo, Ibu Eni Fitriani, kaembanan panjenenganipun Bapak Suwarno sekalian, Bapak Pardi sekalian. Kanthi karamanipun panjenenganipun para tamu boten hamatur priyangga hananging kandhek wonten satelenging jangga kanthi nyunugungan panjenenganipun ingkang kinurmatan nuniji panjenenganipun Bapak Slamet Sutanto. Pramila kanthi pekaten dumateng ingkang kinurmatan Bapak Slamet Sutanto lampun cinandra wong agung ing Kitha Mataram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Rahayu. Winantu sagunging pakurmatan karahayon kawidadan ingkang ginunggung raos ing kamardikan, mugi tansah kajiwa sumandha dhateng tika para tamu sadaya. Nyarsanipun para sepuh sesepuh pinis pingkang tuhu kula sungkemi, nyarsanipun para pangarsaning agami, para kiai, para alim mewah, para ulama ingkang menika wanci boten saged kula sebat asma karimipun setunggal mbaka setunggal ingkang tuhu kula takdimi. Ngarsanipun para pangarsaning praja saengga tasih rumagang karya murupa dening sampun purna labet praja ingkang tuhu hambeg luhuring dharma. Wonten ngarsanipun para priyagung tamu kakung Sumawana Putri ingkang hambeg luhur tumraping pambudi. Boten katalupen ugi kula aturaken dumateng para kadang pametri budaya adiluhung. Wujudipun karawitan campur sari tiyang Jawi ingkang tuhu kula tresnani. Sawetawis wanci katur dumateng panjenenganipun Bapak Joko Waluyo, Ibu Eni Fitriani ingkang sawetawis wanci kula dereki lepat diagung sami kunjuk dika para tamu sadaya kalanipun panjenengan kepareng sami satata lenggah kanthi hanggana raras dene amung tiyang kula kumuwantun ngadeg wonten ngarsa jengandika para tamu sadaya. Ijih sadaya kula boten awit saking adrenging manah tiyang kula kedah matur wonten ngarsa jengandika para lenggah
namung kula nyandi dawuh pangandikanipun Pamengku Gati panjenenganipun Bapak Joko Waluyo sekalian Ibu Eni Fitriani ingkang purih ngaturaken menggah babaring sedya wedaring Gati wonten ing wanci kalenggahan puniki. Namung saderengipun kepareng kula laju atur wonten ngarsa jengandika para tamu satya langkung rumiyin. Suwawi kula dherekaken ngunjukaken raos puja pujastuti wonten ngarsa dalem Gusti Kang Maha Suci. Injih awit sih wilasa dalem ingkang sampun kersa rumintah dhateng kita sami. Sahingga wonten ing wanci kalenggahan puniki kula dalah ndika sami kapanggihaken kanthi lulus raharja tebih nir ing sambi kala. Sholawat mewah salamipun Allah mugi katatepna dhateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun setunggalipun nabi kang sagah paring pitulungan dhateng kita sami sae wonten ing alam donya menika ngantos dumugi wonten ing yaumul akhir wekdal manggih. Injih mrada pawit saking keparingipun Pamengku Gati wanci kalenggan mika piyambakipun ngaturi rawuh dhateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh waradin dumateng jengandika para tami kang sampun kepareng rawuh karana piyambakipun netepi perangan darmaning Sudarma kepareng angadani pugut rejang Hirnawa Supit ingkang putra kagungipun ingkang napa-pun nak Mas Bagus Rafa Raditya Rahmadani ingkang sampun linampahan arikala aris kala wingi mapan wonten ing Randu Jelok Cepogo Boyolali. Injih karana nyaringi dhateng ridhanipun Allah Subhanahu wa taala mewah donga pamuji jengandika para pinisepuh melajeng lumadinipun pugut rejan Hirnawa Supit dumadi kanthi kalis nirbaya rahayu ingkang samya pinanggih. Ugi kanthi rawuh ndika para tamu sadaya saestyeng manah namung kepareng nyuwun donga pangestu menggah akhire dewasanipun Kang putra ing samangkih dadosa putra ingkang saleh bangun miturut dhateng tiyang sepuh kalihipun saged migunani dhateng sok sintena kemawon ugi saged angrungkepi dhateng agaminipun injih menika agami Islam. Ugi kanthi rawuh ndika para tamu sadaya panjenenganipun Pamengku Gati boten kawinang njapi dhateng rawuh ndika para tamu sadaya kapara piyambakipun boten kawin jawat asta kanthi waradin mila ajeng lumantar atur keparing angambali ngaturaken sugeng rawuh injih awit saking rawuh jengandika para pinisepuh sesepuh waradin dumateng jengandika para tamu ingkang sampun kepareng rawuh. Ugi kanthi rawuh ndika para tamu sadaya saesting manah para keluarga namung nyadong dhateng sedaya kekirangan saha kecingrangan mila sing sedaya kalepatanipun Pamengku Gati lumantar atur kula nyuwunaken gunging pangaksama dhateng ndika para tamu sadaya. Namung sanadyan to mekaten ing hambuk bilih para kadang pramuladi lumantar koki kundang catering saestu ngirangi trap susila tuwin subaseta katur ndika para tamu sadaya kanthi mekaten sedaya kalepatanipun para kadang pramuladi lumantar atur kula nyuwunaken gunging pangaksami ingkang saageng-agengipun. Ugi kanthi rawuh ndika para tamu sadaya sadaya sampun peparing redana ingkang arupi menapa kemawon ingkang sadaya kula kagem hangentengaken ingkang dados sesanggemanipun Pamengku Gati panjenenganipun Bapak Joko Waluyo sekalian namung keparing ngucapaken matur kanthi gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene piyambakipun boten kuwi caos piwales kanthi tata cara lahir namung mugung dhateng rasa dalem Gusti Kang Murpengrat
mugi sekadarman panjenengan sedaya inggal pikantuk lumintu ingkang satraju jumbuh kalian labuh labet panjenengan sedaya. Para priagung tamu yektosipun saderengipun lumampah sampun katata kanthi matarik-tarik tumapaing gading pangangkah ampun ngantos wonten setunggal ingkang kepareng badhe ngujiwani. Namung saestu para tamu kalanipun pamengku gati setunggalipun piyantun ingkang boten sempurna mila lajeng tumapaing gati namung dumawah kosok wangsul andamel kuciwa dhateng penggalih nika para tamu sadaya. Pramila wis saking menika panjenenganipun Bapak Joko Waluya namung kepareng hanglumaken tengan hanambi sedaya sih kalepatan mogal wiwaraning prasajan pagas kunjuping Sukerto saged linampahan menawi boten awit saking panjenenganipun para kadang keluarga gotong royong mliginipun wonten ing wewengkon dukuh lencoh kanthi mekaten panjenenganipun Bapak Joko Waluya kepareng ngucapaken matur kanthi gunging panuwun ingkang tanpa pepindahan. Panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang tuhu kula sungkemi mbok menawi mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken mbok bilih wonten atur kula wiwit purwa madya hingga wasana kathah kitaling basa satemah tumpang suh anggen kula mapanaken parama sastra adeking kula nyuwun gunging pangaksama dhateng dika para tamu sadaya. Minangka panutuping atur kula tebah Siti sekul petak binunteling ron gapa apuranta ing ambok bilih wonten lepating atur kula usiku wa nafsi pitakallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Paripurna saking panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Slamet Sutanto kasuwun foto pangeston dhumateng keluarga ageng panjenenganipun Bapak Joko Waluya. Lumadhining tata adicara sampun paripurna ing mrikalaken manggih saking keluarga ageng Pasar Cepogo lan ugi keluarga ageng saking para juragan sayur kasuwun manggih foto pangeston dhumateng pinanganten ingkang dipun kakitanaken. Pramila kanthi mekaten kala ngaturaken menggah lumadhining tata adicara sampun paripurna purwa madya kesananipun wonten kekiranganipun kawula tansah nyuk tambak jala nidhi ing pangsami. Murih rayi sedaya mugi lampahing tata adicara kanthi pinutup matur wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nderekaken wilujeng kondoripun para tamu kanthi peranganipun tamu ingkang tasih nenggani pahargyan menika taksih badhe pun nderekaken kanthi sowanipun TJ Campursari atur langan suka ing pangajap mugi saged dadosaken sukarna. Sopanipun Widowati ingkang kala nembe separo lagu Ambar ini Mbak. Ambar Devi Prasetyawati. Kalau wau tasih wonten pamundutan lagu yang dereng pun aturaken. Denok ugi sumanding kandas. Denok ya. Dipun aturaken Denok kagem Denok Marsha. Denok Marsha. Nggih, Denok Marsha. Bayuh saiki saya bol. Mbok yo iya. Dua lagu aja. Ya. Ora bakal cukup lautan mangsin Bukit indah ayumu kaya bidadari Mungkin isih nek emunan lagu Merentake gedhe rasa
nggak usah balik lagi ke sini. Langsung ditemani sama Dek Sinta sama Dek Citra. Trio TJ musik. Ayo, apa ini? Dung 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 dung. Posisi udah penyanyi nanti apa? 1, 2, 3. Gadis manis Kalimantan. Yo, masih bersama PJ Musik.